Apa-apa medun kabeh. Wedhus medun, pitik medun, bebek medun. Aduh ya. Rego susu ya medun. Terus sing larang kok bakal sate tok. Bakal sate karena medune ya lur. Bakal sate lho regane panggah larang. Ora gelem meduno harga. Sate turun harga karena tak melu merapat aku. Harga sate tidak baik-baik saja karena ya. Nek harga kambing tidak baik-baik saja iku akeh. Harga sate tidak baik-baik saja karena sing ana harga sate munda iku terus lur. Mbah. Angel. Iki kesempatane bakal sate ngene iki. Wis kadung kulaan akeh. Malah regane anjlok. Angel pokoke.